Nah, ini nak, tak tambahi nak. Seneng aku ngene iki. Tak tambahi. Matur sembah nuwun. Tak tambahi. Wes. Ngawur 10.000 piye to? Wek, sembok delok sing iki kok. Iki nggo jimat yo, ora mbok delok sing iki lho. Lho. Wes, kabeh. Wes. Matur suwun. Matur suwun sami-sami iki sing nggone Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Dandang. Iki kasihkan yang iku terakhir. Kamu yang terakhir. Ayo, kamu mau tampil apa? Nah, sholawat kabeh ayo sing penak harus lebih bagus dari ini dan ini. Ya wis gak apa-apa, Jibril ayo. Banter. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sing tak maksud ngene iki. Dadi bisa sholawatan ora mek sekedar hafal. Ini namanya ada potensi untuk bisa sholawatan. Atau misalnya kalau mau baca surat, lagunya yang bagus. Atau kalau mau hafalan, hafalannya yang bagus sekalian, atau adzan atau pidato atau ceramah. Nggak coba rapnya, rapnya nak Anta Syamsun apa ya Habibi? Anta Syamsun, ayo. Anta Syamsun, Anta Badrun, Anta Nurun Fawqanuri. Stop. Apa? Kaya kuwi lho Anta Syamsun mau lho, tirone. Ayo baleni nak, baleni, ayo. Anta Syamsun, Anta Badrun, Anta Nurun Fawqa Nurin. Ayo kamu. Angel. Lah sing ora angel apa sing ora angel? Al-Fatihah. Mbok terima Al-Fatihah iki lho. Ayo kene nak, kene nak, kene nak kamu, kamu sini. Ayo. Ayo baleni mana? Anta Syamsun, Anta Badrun. Ayo baleni mana? Ayo. Anta Syamsun, Anta Badrun, Anta Nurun Fawqa Nuri. Anta ik ay. Anta Isiru wa Ghali, Anta Khusuduri. Ayo bareng. Sallallahu alaihi wasallam. Kamu sekolahnya kelas berapa? Kelas 5. Oh, kelas 5. MI ya nak ya? SD. Oh, di SD. Nanti kalau udah lulus kelas 6, mondok. Benar. Bagus kamu punya modal suaranya bagus, kamu pinter. Terus ya nak ya, diasah ya. Oh, kamu modal vokal sholawatan aja ini udah bagus. Ini yang di belakang itu udah kena mental semua. Melongo semua. Pasti kamu sholawat yang lain banyak yang bisa kamu. Ayo, bisa. Apa coba? Nasape opo? Alamate nasape Sunan opo?
Ya apik, apik bukan berarti elek, apik ngapalne. Nah, sampai Kanjeng Nabi wajib apal. Bagus ngapalke Sunan Wali Songo. Apik meneleng jasane Wali Songo, apik. Tapi nek tampil kayak gini kan maksudnya bukan hanya untuk ngono iku. Kaya ngene iki lho contone sing tak maksud iki. Ngono. Ayo nak, sono. Mukhram. Mukhram. Langsung jamalak nada tinggi langsung. Ayo. Jamalat mafisulin masafin wisulwain asarfu adi wizat widadi batrit dujayazi. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Pengen baca Quran sedikit, baca Quran pasti suaranya kamu bagus. Nah, coba baca Quran sedikit, surat apa pendek-pendek aja, ayo. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini waszaitun وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين Balawana la dhalika minas syahidin. Baca Quran yang ditampilkan itu yang kayak gini. A'udhu billahi minas. Kayak gue yang ngomong angel-angel. Nah, nek kayak ngene iki pantes iki diparingi sarung. Kamu tahu sarungnya apa, siapa apa ya? Cap mangga. Cap mangga, biasa nonton di TikTok. Ayo, sarung mangga, ayo kata-kata sehingga anti suwe, anti bedah, anti jebol. Anti suwe, anti bedah, anti jebol. Yo kei sarung mangga, ora diparing, ayo sarung mangga, ayo. Sarung mangga, anti suwe, anti jebol. Sing penting ora kecantol paku. Ini top nih, bagus ini prestasinya. Kamu nanti pengen jadi apa cita-citanya? Polisi. Duh, tepuk tangan. Kamu kalau baca Qur'annya bagus, apalagi kamu nanti kalau hafal Qur'an, nak, kamu bisa masuk kepolisian tanpa tes. Nggih, Pak Kapolsek, nggih. Jadi ada jalur masuk Polri, masuk TNI tanpa tes bagi santri-santri yang hafal Qur'an. Hafalin Qur'annya, nak, ya. Kamu nanti bisa hafal Qur'an masuk kepolisian tanpa tes dan kamu bisa jadi imam sholat jamaah di masjid-masjid Polri nanti kamu. Tepuk tangan. Ayo, kenapa kamu kok pengen jadi polisi? Apa? Enak. Bisa menangkap penjahat. Duh, yo. Kale, nokono kale. Tangkapi kale. Ini bener resiki kabeh penjahat kuwi. Kok nek ketangkep diapakno penjahate? Penjara. Oh, penjara. Cocok ini dan ini perlu pembinaan. Ayo, kamu jabat tangan salim sama Pak Kapolsek ya. Ini kamu minta doa biar nanti bisa jadi polisi. Salim cium tangan Pak Kapolsek ya. Engko nek disangoni diterima. Nek ora disangoni rapopo, Abah tanggung jawab. Tak kei tambang. Sik wonge ben persiapan sik. Pokoknya nek orang nyangoni mudun pangkate pokoknya. Tapi nek nyangoni dilungkas langsung munggah kompol komisaris polisi dilungkas titeni pokoknya. Soalnya cita-citane apik.
Salim ya. Pak Kapolsek karo Pak Dan Ramil kuwi Salim kuwi. Wong loro kuwi sing macake polisi karo tentara kuwi ya. Salim kuwi. Nek sing iki ra usah ki ra ngarah nyangoni ki. Potongan ra ndek dhuwit kuwi. Ngene aku seneng lek bocah ngene iki. Endang Salim sik. Ki selehno kene sik nak. Nah, wis Salim. Aku lo melu seneng lek bocah ngene iki ndek cita-cita pengen dadi polisi. Polisi santri, polisi kiai. Kae, kopiah dhuwur kae, nyangoni kae. Nah, kae. Lewat sini, nggih. Nah. Cocok iki. Ayo. Halah aku lan ndelok ning sak endi kok angel banget. Lho men grayang-grayang tok ora ana duwite. Duh, duitnya hilang nak. Oh, aman, nonjuru kopiah duitnya. Yes, cocok, gini nak, gini. Insya Allah. Bener, cair bora. Ayo kayak, dongake sih, Pak Kapolsek, matur suwun. Pakai mic, oke nih ayo. Matur suwun, Pak. Pak Kapolsek. Polsek. Matur suwun. Ayo dongake, mugi-mugi ayo dongake. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Terus apa meneh? Munggah pangkat. Munggah pangkat. Tambah barokah. Nah, ganti Pak Dan Ramil maringi to ora mau Pak Dan Ramil. Sing ijo ki le tentara ile maringi ora mau. Ya dongake to matur suwun sik Pandan Ramil. Matur suwun. Pandan Ramil. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Kok angel men arep dongake, duwike gelem kok mau dongake. Ayo mugi-mugi panjang umur barokah. Mugi-mugi panjang umur. Barokah. Kali barokah. Naik pangkat. Ya ngono, penak ndan bondo 100.000 dongane sakmono akeh. Kae. Bapak kae matur suwun, Bapak. Matur suwun. Matur suwun Pak Lurah. Nggih, mugi-mugi dados kepala desa Meleh. Mugi-mugi dadi anggota dewan. Mugi-mugi dadi anggota dewan. Tambah manfaat kanggo masyarakat. Wes 50.000 kok akeh men. Iya 100 ya Pak Inggih, 100. Apa cah? 100 wis diundat-undat. Ini nak, tak tambahi nak. Seneng aku ngene. Tak tambahi. Matur sembah nuwun. Tak tambahi. Wes. Ngawur 10.000 piye to. Kowe sembok delok sing iki kok. Iki nggo jimat yo, ora mbok delok sing iki lho. Wes, kabeh. Wes. Matur suwun. Matur suwun sami-sami iki sing nggone Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil gorene. Yo kan aku sing ngongkon. Ora. Seneng aku ngene iki. Canggih kamu. Misnya, ini sarungnya buat kamu. Moga-moga rezeki ini lancar. Wes, dongakno ning ati ae. Wes, matur suwun. Keren kamu. Semangat ya, Nak ya. Semangat. Iki calon polisi hebat iki nanti. Top. Ngono wes. Masyaallah. Pinter. Wes, ngekei 100 sing ngambung-ngambung. Lho ngene iki Pak Lurah niki ngekei semangat nggone wargane. Artinya kalau ada anak yang punya potensi itu diperhatikan. Ngono lho maksude. Wong sing tak sasar kan Pak Kapolsek mbek Pak Andan Ramil. Aku ra nyasar Pak Lurah, tapi tumbuh dari kepentingannya sendiri. Seneng aku Pak Lurah model ngene iki. Ngono maksudnya biasane ya nang kiyene ya nambahi biasane. Alah gayane nomor rekening. Ya, Mbon. Wes nang. Tak paringi sarung kamu. Wes
waktu ini jam siji ki. Yang pinter ya. Sarunge wis entek, sampeyan wis cukup kuwi tok. Kalah karo tak kae. Wis. Ngono tok ae kok. Sampeyan nyuwun dhuwit ora? Mboten. Iki cah pinter iki. Tak paringi. Nggih, cah iki lho ora njaluk asline, pinter cah iki. Top, Salim Pak Lurah, Salim Pak Lurah. Salim Pak Lurah iki lho. Cah ikhlas iki. Wis pinter nduk, wis. Wis ngapunten sing kathah.